Kunjuk kadang-kadang sinaman, kudu kadang-kadang ingkang sami keparang Arso, keparang derek Dono Sworo, sinarangan kadang-kadang penyanyi bintang samudra, keparang kaulo semanggaken. Mbok pilih Pak Lurah, monggo. Keparang tindak sasana panggungan, sinarang kadang-kadang sampai keparang ngaturaken dari kang punika. Enten request Mas. Dereng wonten, dereng Enak wonten. iki. Ya apa? Dino. Oh, Dino. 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 Dino iki berarti tengah tuwek ndewan kan ya. Nek nom lek no. Monggo. Napa iki? Bintang samudra. Samudra. Enggak binatang lho ya, bintang. Terngiang-ngiang. Bintang lho ya. Dikasih koleksi barang bintang samudra. Monggo pasukan jogetnya merapat. Bobo Kades, Mbak Bunda keparang Arso nyarangi penyanyi monggo. Tindak sasana panggungan. Sayangku sing bagus dhewe buron nopo bakal tak usahane ibarate saisi bumi kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal tur ora bakal mungkin Wasik. Bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu Wasik. ora bakal cukup lautan mangsi Bukir indah ayumu koyo widodari Mungkin iso ante ewunan aku Yeritake gedene rasa sayangku Sing tenang ojo kuwatir sayang ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mungkin bintang samudra Wasik co. Mbak Diana Dani. jauh Enak lo dek. oh enak loh mas Wasik. AGM Video Shooting FK Audio Profesional. Rahayu Lekte. Terima kasih. Ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal muntir Bungaku nembus tekan kayangan Ya. krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi Ya. indah ayumu koyo widodari mungkin iso ante ewunan
Samudra Jember Sari. FK Audio terima kasih. Kerja bareng Rahayu lagi. Rahayu Lekting. Enak tenan lo, Dek. Oh enak tenan Mas. Sing tenang, ojo kuat. Asoy. Sayang kuning kowe ra iso disate. Ora bakal luntur, Asik. ora bakal bunting. Asoy. Enak lo, Dek. Terima kasih bungahku nembus tekan kayangan. Krungu swaramu, swara tangismu. Iki lo bocahe. Ora bakal cukup golane, Dek. lama